Betul Bu Kapolsek? Ngeyel tak santet. Mah bener. Bener tak Bu ya gitu. Oh, rondo. Wey. Bu Kapolsek rondo. Neng kantor macan, Arema kok singo gitu loh. Begitu mulai dadi kucing tak kandhani. Heeh, dan aku heeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa kafa. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para masyayikh, para kiai, para habaib, tokoh agama, tokoh masyarakat yang saya muliakan, para pejabat yang berkenan hadir dalam semua tingkatannya yang saya hormati, segenap panitia pengajian dalam rangka apa Pak? Haul Mbah Zai Zahlan. Mugi kula panjenengan sami pikantuk berkah Sohibul Haul. Amin. Sahabat Ansor Banser, lebih baik konco-koncoku lungguh madhep rene malah kepenak le. Ah, rene. Duduk saja. Ingat, mereka datang pengen melihat wajahku, tidak pengen melihat bokongmu, ya. Serta Bapak Ibu warga masyarakat Tegalweru Dau Malang yang berbahagia. Makan kacang bawang, minumnya susu. Hai kerang alam, I love you. Betapa coba saya tidak mencintai kalian. Saya tadi sampai Malang jam 4, diundang buka puasa oleh Mas Gilang. Saya dikasih jaket Arema FC. Loh. Kenapa saya dikasih jaket oleh Mas Gilang? Karena panitia sini tidak kasih. Bapak Ibu yang saya muliakan, kalau kita melihat di dalam surat Al-Mulk ayat 2, Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, wahai panitia, tolong berilah kepada kiai kipas angin. Ora ono. Saya tidak minta, hanya mengingatkan. Nah, Allah berfirman di dalam surat Al-Mulk, alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Jadi diciptakannya kehidupan dan kematian untuk melihat siapa yang terbaik. Kalau dibilang hidup di akhirat itu lebih susah dibandingkan di dunia, sebenarnya salah, Pak. Salahnya di mana? Kita dulu hidup di dunia terlahir dari alam rahim yang belum bisa apa-apa dan belum tahu apa-apa. Makanya bayi dalam kandungan itu disebut janin. Janin itu asal katanya sama dengan jan, artinya apa? Gelap. Maksudnya gelap apa? Besok dia di dunia menjadi apa, seperti apa, itu tidak akan pernah tahu. Makanya dari alam rahim, hidup di alam dunia tidak bisa direncanakan, onone mung manut. Nah, Sementara alam akhirat itu bisa direncanakan dari alam dunia. Makanya seharusnya hidup kita di akhirat harus jauh lebih baik dibandingkan hidup di dunia. Makanya kenapa doa yang paling populer disebut sapu jagat? Fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Donyane apik, akhirate apik. Makanya malam hari ini saya mau kasih konsep bagaimana di dunianya baik, di akhiratnya baik. Silakan duduk dengan senyaman mungkin, walaupun tidak kebagian tiker kayak Banser, nggak apa-apa le. Yang nggak kebagian tiker, saya doakan pulang pengajian little bonsir, silite gatel kelebon pasir. Semangat le. Jadi kalau alam rahim ke alam dunia nggak bisa direncanakan, Pak. Tapi alam dunia ke alam akhirat bisa direncanakan. Gede nih ya Allah. Sandasmu ini. Tapi ini salah konsep. Kopi panas kok gelasnya kayak ngene, goblok, goblok. Harusnya cangkir. Monggo katuran minggat. Sing satset masih. Saya tidak minum ini untuk Banser saja, ini yang perutnya besar. Kowe ngopo sing ngongkon sapa tak uncalke. Kowe lungguh wae tak uncalke. Lungguh wae. Coba ngateko. Aku pesan Banser lho ya, wetengmu aja gede-gede. Karena sebuah penelitian di rumah sakit Jogja, cowok yang perutnya besar biasanya manuke cilik. Kata gua wetenge gede dibuka isine mung kaya pentil. Menjijikkan. Amit ketu. Kenapa saya kasih? Karena saya jarang minuman kemasan, Pak. Saya itu nggak pernah minum soft drink, apalagi soft tech, itu nggak pernah. Nah, kehidupan akhirat itu ditentukan bagaimana Anda hidup di dunia. Makanya dikatakan annasu yamutuna ala ma'asu wa yub'asuna ala ma matu. Ini keren banget hadisnya. Manusia itu dimatikan sebagaimana kebiasaan hidup dan dibangkitkan dari alam kubur sebagaimana dia mati. Saya ulangi. Manusia dimatikan sebagaimana dia hidup dan dibangkitkan sebagaimana dia mati. Kematianmu besok itu seperti apa tergantung kebiasaanmu di dunia. Makanya kalau anak-anak hadroh biasanya solawatan di pengajian, bisa jadi matinya pas solawatan, pas nabuk darbuka mencelat ning dase mati umpamanya bisa. Banser ngawal kiai bisa jadi matinya pas ngawal kiai. Lagi minum Pocari Sweat kesedak mati umpamanya. Iso lho le, iso. Tukang sound system mati kesetrum gara-gara sound, iso. Itulah bedanya sound system sama cewek. Sound system diragati okeh ketok wujute. Cewek diragati okeh duntal kancane. Akhirnya ngomong kan, Malang ning Malang kaline budek, sing tak sayang matane picek. Orang dimatikan sebagaimana dia dihidupkan. Saya dulu punya kawan dekat namanya Ainur Rafiq Lil Firdaus. Orang Malang mengenalnya dengan nama Opik Tombo Ati. Ibunya hafidul Quran 30 juz. Setiap hari deres Al-Quran. Tanya sama saya, Gus, kalau saya biasa deres Al-Quran, apakah saya akan dimatikan dalam keadaan deres? Nggih, Bu. Dan ternyata benar. Ibunya Mas Opik meninggal dalam keadaan deres Al-Quran. Saya punya kawan di Lamongan, namanya Kiai Imam Sairozi. Ini dulu terkenal di Jawa Timur. 24 jam waktunya dihabiskan untuk ngisi pengajian. Dan ternyata beliau meninggal dalam keadaan berangkat pengajian. Coba kan keren. Polisi gelem ngaji, ya matine pas pengajian dan. Tapi lah ono polisi dolanan yang pinggir dalan, ya matine tabrak truk, hati-hati. Loh, ini mumpung ono sing bengok sandal jepit. Jadi sandal jepit itu bukan ditilang ternyata le, itu himbauan supaya ketika naik motor jangan pakai sandal jepit. Tapi tidak kok yang pakai sandal jepit ditilang, coba dibaca peraturannya. Kenapa disarankan, dihimbau tidak naik motor, tidak menggunakan sandal jepit? Karena kalau terjadi apa-apa itu bisa lebih fatal dibandingkan menggunakan sepatu. Betul bukan apa Sek? Ngeyel tak santet. Ma bener. Bener Bu ya gitu. Oh, rondo. Woi. Buka poseki rondo. Janda. Itulah alasan kenapa Bandara Surabaya bandara paling disukai oleh para pria. Karena nama bandaranya adalah Juanda. Juanda. Wih dadak ngomong rondo barang ki ngopo ya? Kan aku jadi ingin. Bu Kapolsek pangkate Kompol, Komisaris Polisi. Betul Bu? Kalau saya AKBP, aku kiainya Bapak Polisi. Yeah. Mudah-mudahan Bu Kapolsek segera dapat jodohnya. Amin. Tapi abot li. Wong wedok ra duwe pangkate menangan apa meneh duwe pangkat. Bah. Remok tak kandhani gitu. Kayak kemarin Pak Jokowi Rapimnas TNI Polri. Saya berpesan kepada TNI Polri, tolong awasi WA grup para istri. Jangan sampai ngundang ustadz radikal sehingga terpapar paham radikalisme. Saya kemarin seminggu yang lalu ceramah di hadapan Presiden di Jakarta Convention Center. Saya bilang sama Pak Praktekno, Pak Menteri, perintahnya Presiden itu bagus. Para suami ngawasi HP istri. Pertanyaan saya, opo wani? Ora ana ceritane wong lanang ngawasi HP-ne wong wedok, sing ana wong wedok ngawasi HP-ne wong lanang. Wong wedok dilawan. Pak Dan Ramil, wow, coba Dan Ramil. Lah ning kantor gagal li. Wuh. Hah, hah, hah. Ning omah ketemu bojone, kik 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 kik. Ning kantor macan, Arema kok singo gitu loh. Begitu mulai dadi kucing tak kandhani. Heeh to Dan, aku heeh. Ingat, perempuan itu kalau disakiti nggak pernah lupa. Kalau menyakiti nggak pernah ingat. Itulah. Orang percaya tanya Kapolsek gitu loh. Abot pokoknya. Dadi lak rabi kita kandhani, cah lanang kuwi lak rabi karo guru TK. Mbak-mbak lak rabi karo polisi utawa karo tentara. Jadi lak mbak-mbak ki rabi karo polisi karo tentara enak li. Njaluk apa wae nduk dituruti karepmu. Mas tukoke apel, siap dan 86. Wah. Mas kelon, siap dan 86 ngono. Ora pernah bantah. Tapi lak banser cah lanang rabio karo guru TK, mlebu kamar takoni karo bojomu, "Mas, masih ingat pelajaran kemarin?" Iya. Mau jawab lupa mamah, ulangi lagi, modar. Ngono, Pak. Ning weteng mojo gede. Manuke cilik. Kayak ibu-ibu, ho. Sallu ala Nabi Muhammad. Nah, maka apa? Kualitas kematianmu ditentukan kualitas hidupmu. Makanya kenapa kemudian kemarin saya protes keras ketika Dorce Gamalama berwasiat pengen dikebumikan mati dalam keadaan Perempuan. Kenapa? Karena Dorce lahir sebagai laki-laki atas nama Dedi Yuliardi Ashadi. Saya diminta wartawan memberikan komentar, saya jawab, saya nggak setuju. Laki-laki dikebumikan seperti laki-laki, perempuan, perempuan. Dorce laki-laki, perempuan, perempuan. Laki-laki. Apa beda, Gus, antara laki-laki dan perempuan? Beda. Bedanya apa? Banyak. Soal niat sholat jenazah, niatnya sudah beda. Lak sing mati wong lanang isim domire hada, sing mati wong wedok isim domire hadihi. Laki-laki perempuan kalau mati kain kafannya lebih tebal mana? Perempuan. Itulah, Pak, perempuan itu sudah mati masih boros. Loh, kain kafane luwih kandel iki lho. Wis mati ya boros, apa meneh urip kira delokan iki lho. Delokan wong-wong Malang kuwi, raine nganti kaya gapura mlaku iki lho. Bar dicet gitu lho. Oh, MS glow gitu loh. Makanya kemarin saya ditanya, Gus, ada nggak kriteria suami jahat? Oh, ada. Siapa itu suami jahat? Suami yang mampu beli rokok untuk dirinya, tetapi tidak mampu beli skincare untuk istrinya. Itu loh. Betul, Bu? Betul. Makanya kalau saya lihat wajahnya ibu-ibu, wow. Begitu lihat kakinya, weh. Gitu. Raine memeling sikile, ya Allah. Gitu. Makanya bahasanya apa? Buah belimbing, buah pisang. Wajahnya glowing, kakinya belang-belang. Nah. Soal sholat jenazah, mendoakan jenazah laki-laki dan perempuan beda, Bu. Pak, laki-laki mati apa? Allahumma gfir lahu. Perempuan Allahumma gfir laha. Banci mati huha. Kayak saya pengajian di Jogja sama banci-banci, segeralah sholat di belakang imam sebelum kamu disolatkan di depan imam. Bedanya apa, Bah? Beda. Di belakang imam namanya makmum, di depan imam namanya almarhum. Perempuan mati namanya almarhumah, laki-laki mati almarhum, banci mati aluminium. Inilah menjijikkan. Hai Bu Janda, wala kaposake dolanan HP wae. HP-ne keros sing gaya. Bu Kaposek baru WA sama Kanit Lantas, tolong mobilnya Gus Miftah ditilang. Kenapa? Gus Miftah telah menilang hatiku. Iya. Codot, codot ini. Bu siapa namanya, Bu? Oh, namanya Bu Triwi, Wi. Kayak Triwi. Semoga Bu Kaposek panjang umur. Amin. Jadi orang sedunia mati, Bu Kaposek hidup sendiri. Amin. Sallu ala Nabi Muhammad. Nah, maka kemudian apa? Kenapa kemudian dikatakan dunia itu hanya laibun walahun, hanya sebuah permainan? Dunia iki kaya permainan lho. Ibarat awakmu bocah kerang alam seneng bal-balan. Wis tak dongake muga-muga Arema prestasine apik meneh. Amin. Neng yo kuwi ora usah kisruh. Bal-balan iki nggih seneng-seneng le. Bal-balan itu bukan agama. Jangan sampai dibelani pati. Kemarin di Bandung supporter 2 mati, gek ngoyak apa gitu loh. Ya kita seneng sama Arema boleh, tapi jangan sampai kemudian kita fanatisme buta. Itu namanya taklidul a'ma. Ikut yang membabi buta. Ingat, babi itu haram, apalagi babi buta. Gus Miftah ini sedang dihajar di medsos gara-gara postingan sejak kapan rendang punya agama. Wah, diajar sak modare aku. Banyak komentarnya, Pak. Gus Miftah sakit hati? Tidak. Kenapa? Komentarnya tidak pernah saya baca. Kurang mengawian. Malah dihubung-hubungkan dengan ustadz lain. Wis rapopo. Selalu aja. Jadi Bu Kaposek kalau dibully tenang aja, Bu. Quote-nya Gus Miftah kamu ingat, Bu. Kita tidak bisa menutup mulut semua orang, tetapi kita bisa menutup kedua telinga kita. Gak usah ngurusi cangkeme wong, tapi aturan kupingmu. Betul, Bu? Betul. Mula dadi Kapolsek iki mesti, Bu, arah sing ngrasani. Kayak kemarin saya pengajian di Boyolali. Saya terangkan, Pak. Mudah-mudahan orang sini bisa ziarah Makkah Madinah. Nah, kalau besok Anda di Madinah masuk Masjid Nabawi, Bu, termasuk Bu Kapolsek, Pak Danramil kuwi. Amin ya, Bu, ya. Ini makamnya Nabi, ini Raudhah. Ini makamnya Nabi, ini Raudhah. Antara Raudhah sama makamnya Nabi itu ada space, ada ruang kecil panjang. Dikasih sekat. Itu namanya sufah, ahlu sufah. Lah, saya sama kiai saya dibilang, di tempat itulah dulu para santri, para jamaah nunggu hadirnya Kanjeng Nabi ke masjid. Dienteni di situ. Makanya kalau kamu bisa, kiai saya bilang, kamu lompat ke situ langsung sholat. Itu pasti dilarang sama polisi karena nggak boleh. Namanya askar kalau di sana. Lah, saya ngeyel, Bu. Saya loncat, polisi ini mau marah, langsung saya sholat Allahu Akbar. Kan orang sholat nggak mungkin diusir. Lah, kowe lah ora nyolong-nyolong ora bakal iso. Soale polisi kono ning Mekah Madinah kuwi ra gelem diwenehi duit. Ngono. Lho, kok kowe ndelok Bu Kapolsek ki ngopo? Kan cangkeme bosok beda karo polisi kene. Oh, cangkeme iki ra iki dosa iki ngawur. Tak ajar kae, Bu. Kan aku jadi nggak enak. Kapolseknya mulai bisik-bisik karo Danramil, kiai ini asu. Apa dan ya? Ini Danramil. Kan ada tingkatannya apa? Kalau kecamatan namanya Danramil. Kalau kabupaten namanya Dandim. Si Taufik ya sekarang ya. Si Taufik. Bocah saya lawas itu duduk di Sleman. Dandim, dhuwure meneh di kabupaten provinsi namanya Danrem. Kalau wilayah namanya Pangdam. Jadi Pangdam, Danrem, Danram, Danrem, Dandim, dan Ramil. Gus Miftah Dancuk Jaran. Dancuk itu komandan pucuk maksudnya ngono lho. Oh. Nah, makanya apa? Kematianmu besok ditentukan kualitas hidupmu. Nah, kalau hidup di akhirat bisa dipersiapkan di dunia, sementara hidup di dunia tidak pernah ada persiapan di alam rahim. Itu artinya apa? Karena alam akhirat besok kualitasnya ditentukan oleh kehidupanmu di alam dunia. Berarti apa? Ya mau persiapke. Ibarat wong main bal-balan kan lho. Kan laibun walahun. Posisinya masing-masing. Bapak Ibu, ada kalimat dalam Al-Qur'an, bunyinya fastabiqul khairat. Fastabiqul khairat itu bukan satu posisi direbutkan banyak orang, tetapi menjadi yang terbaik di posisi masing-masing. Contoh wong bal-balan, ada kiper, ada back, ada playmaker di tengah, ada striker. Bapak main bola juga? Main bola, Kang? Main. Posisinya apa? Bukan gelandang, tapi gelandangan. Gitu loh. Gelandangan. Saya juga pemain bola dulu, zaman sekolah. Posisi saya kiper. Jadi cintaku pada orang Malang seperti papan skor di angka skor di papan nama. Apa kek? Seperti angka di papan skor, hanya bisa bertambah, nggak bisa berkurang. Ngono Bu carane gombal. Bu Triwi, wi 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 wi. Bucin, bucin. Aku seneng ketemu Kapolsek wedok iki, mesti galak iki, gitu. Yang namanya berlomba-lomba dalam kebaikan itu bukan satu posisi diperebutkan banyak orang, tetapi apa? Menjadi yang terbaik di posisi masing-masing. Kalau mau bersaing, Bu, striker sama kiper yura bakal nyambung. Kalau kamu jadi kiper, jadilah kiper terbaik. Kalau jadi back, back terbaik. Striker, striker terbaik. Makanya nggak bisa dibandingkan antara Ronaldo sama Buffon. Kenapa? Karena posisinya berbeda. Buffon menjadi kiper terbaik, Ronaldo menjadi penyerang terbaik. Contoh, polisi sama tentara nggak bisa berebut posisi terbaik kecuali menjadi yang terbaik di posisi masing-masing. Jadi Danramil, Danramil terbaik. Jadi Kapolsek, Kapolsek terbaik. Kita juga sama, li. Kowe kan bersaing karo aku bocah hadroh, ra mungkin iso. Posisi kita berbeda. Jenenge apa iki? Hadrohmu? Apa? Apa? Al Ansor. Sesuk aku mlebu surga, cah Al Ansor melu. Amin. Ning ya kuwi ning surga aku kelon karo bidadari, awakmu hadrowan tok. Lanjut Gus. Oh, keteblak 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 keteblak. Enak Gus. Hooh, keteblak keteblak. Lah, menjadi banser, ya banser terbaik li. Aku mau siji ya. Konco-konco banser ini butuh pelatihan ngawal kiai, terutama di pengajian akbar, di lapangan yang jamaahnya banyak, kiai datang harus melalui kerumunan jamaah. Kuwi kudu mau latih le, bocah-bocah provos ya tak kandhani le. Aku ki lak ngaji lewat lapangan keneng akbar, kuwi sing remuk telu le. Siji tanganku dicakari, loro rambutku dijambaki, sikilku remuk ngopo? Kidak-kidak sepatune banser tak kandhani. Sangel angel aku ngono. Oh, dancuk sikilku iki lho aku ngono. Mila sesuk aku ning surga dikawal karo banser. Amin. Kan banser tugasnya survei lokasi. Jadi sadurunge kiai mlebu surga, surgane disurvei karo banser. Nah, surgane siap, kiai ini mlebu, bansere metu meneh. Menjadi banser, banser terbaik. Itu namanya fastabiqul khairat. Makanya apa? Jangan pernah membanding-bandingkan hidupmu dengan orang lain. Gus Miftah sering bilang apa? Kita hidup di atas bumi yang sama, tapi di atas takdir yang berbeda. Lah hidup di dunia ini nyuwun sewu, Bu, menjalani takdir masing-masing. Podo-podo kiai ini mawon, Kang. Kuwi takdirnya beda-beda. Ana kiai sing takdir ngalim, ana kiai sing ditakdir jadi pendekar, ana kiai sing ditakdir ngurusi wong desa, ana kiai sing ditakdir ahli Quran, ana kiai sing ditakdir ahli hadis, ana kiai sing ditakdir ahli tasawuf dan lain sebagainya. Mila kula ngomong karo kanca-kanca Banjar bocah-bocah kuwi. Kaya kuwi mau sapa sing nganggo cah Klaten ki ngene meneh sapa ki? Ah, cah lemu kuwi. Ah kuwi. Ndilen delok alis pandukmu kaya apa mau? Oh iya. Wah. Apa tulisannya kuwi? Bocahe Gus Miftah Klaten Jawa Tengah. Wah, jos kok Klaten. Kok Klaten. Yes, muga-muga sok bojomu ayu. Amin. Rondo anak 15. Lumayan lho, Le. Kuwi lak rabi karo rondo wae urung mau ajari kaya numpak jaran mlayu dhewe ngono. Enggak percaya? Tanya Bu Kapolsek. Saya sering bilang, karena takdirnya beda-beda, kiai punya kemampuan masing-masing. Yo awakmu ora usah banding-bandingke kiai. Niku penyakit lho, Pak. Kula iki paling ra seneng lek ana jamaah niku banding-bandingke kiai. Aku seneng karo kiai iki, ra seneng karo kiai kae umpamane. Aku seneng karo Habib iki, ora seneng karo Habib kae. Pertanyaan saya sederhana, kamu punya hak apa membanding-bandingkan kiai? Toh kiai itu kalau fastabiqul khairat, falikuli syai'in, pak-pakun, semua orang punya pak masing-masing. Kaya rumah makan gitu, Bu. Ono rumah makan spesialis rawon. Ono rumah makan spesialis pecel. Spesialis apa ning Malang iki? Bakso. Bakso Malang. Ono sing spesialis mie bakmi. Ono sing spesialis rujak. Ono spesialis rujak congor. Kuwi beda-beda tak kandhani. Apa, Bu? Napa rujak cingur? Kula wong ngomong napa? Ya congor-congorku dhewe njuk ngopo ta? Kita berada di atas bumi yang sama, tetapi di atas takdir yang berbeda. Kiai juga sama, Pak. Mila nyuwun sewu, kula ora ngerti Sohibul Haul kita hari ini keahliannya di bidang apa. Tapi saya yakin beliau orang baik. Buktine apa? Didongake. Ora ana wong mati dihauli kecuali wong apik. Maka semua orang baik mesti ana haule. Mbah Hasim ana haule, Gus Dur ana haule. Nggih mboten? Mbah Wahab ana haule. Mbah Wahid Hasim ana haule. Aidit PKI ora ana. Sapa sing ngehauli Aidit? Mohon hadirnya di acara haul Aidit. PKI ya ora ono itu loh. Ora ono. Lah, mohon hadirnya atas haulnya Yuliantoro. Wah, Banser Malang. Wetenge gede, manuke cilik. Kuwi malah ono, malah ono. Coba memperhatikan. Likulli rijal zaman, walikulli zaman rijal. Orang itu terlahir dengan kelebihan masing-masing. Maka jangan pernah kamu bandingkan antara satu kiai dengan kiai yang lain. Iki penyakit. Ono kiai sing ditakdir kalau Gusti Allah pinter ngalim. Kiai Said, Gus Baha, Gus Koyum. Kuwi wong ngalime ra umum. Ono kiai sing ditakdir jadi pendekar. Gus Maksum Lirboyo. Ono kiai sing ditakdir dadi wong sugih. Kiai Asep Mojokerto. Ono kiai sing ditakdir jadi ahli Quran, Gus Baha. Ahli kitab kuning, Gus Koyum. Ahli tasawuf, Kiai Said. Ahli sejarah, Habib Lutfi. Ahli maksiat, Gus Miftah. Loh, saya bangga kok dijuluki presiden para pendosa. Sing melu aku ahli maksiat kabeh, contohnya Yuliantoro. Banser wetenge gede. Manuke kaya pentil, ayo. Kurang ajar. Langsung digerayai dhewe kok. Rasa mau gerayai, Yul. Apa? Oh, Yuliantoko. Yuliantoko. Maka apa? Berproses saja yang terbaik. Kulo dadi jamaah ya pengen dadi jamaah sing apik. Undang-undange jamaah apa? Ana pengajian teko ngrungokke. Kuwi pahalane luwih gedhe sangka sedekah unta lan jaran 1000 yang digunakan untuk perang fi sabilillah. Wong ngaji iki penak banget, Pak. Mung lungguh tok, ora usah nulis, ngrungokke ora usah ragat. Kuwi pahalane luwih gede daripada sedekah 1000 unta, 1000 jaran yang digunakan untuk perang fisabilillah. Kurang apa jar? Sambil nyelonjorke tungkak ora apa-apa. Mengaku batin apa orang rumangsane tungkakmu meletek-meletek. Pak ibu-ibu kayak umpel-umpelan, ora apa-apa yu. Kowe nggendongi anak ning mburi pager, malah aku kelingan wong di penjara. Ya Allah itu loh. Lah, konsep fastabiqul khairat itu fungsinya apa? Kita tidak perlu membanding-bandingkan kehidupan kita dengan orang lain. Makanya kenapa orang Jawa punya bahasa namanya wang sinawang. Wang sinawang ini bahasa Indonesia ini apa, Pak? Lihat melihat? Enggak. Kalau lihat melihat bahasa Jawa ini delok mendelok. Iki bocah ngalam, bocah ngalam tak kandhani lho ya. Kita boleh menjadi anak gaul, menjadi anak milenial, menjadi anak super gaul bahkan, tapi awakmu aja nganti kelangan Jawamu le. Kula niku wingi bodho, Pak. Open house teng pondok niku, kula kok ngelus dodo nggih. Ngrungokke omongane bocah-bocah nom niku ora iso njaga tata basane. Tindak nggen kula ngatur Gus Miftah, kula sak rencang rawuh wonten pondok mriki badhe silaturahim. Kanthi menika kula badhe ngendikan. Ya Allah aku. Begitu rampung selajengipun monggo Gus Miftah kula aturi matur. Goblok, goblok ya aku. Iki cara bahasa ngendi ya? Sing bener niku kula rawuh napa kula sowan? Kula sowan jenengan rawuh. Sing bener kula matur napa kula ngendikan? Kula matur jenengan paring pangandikan utawa jenengan paring dawuh. Kula budal napa kula tindak? Kula bidal jenengan tindak. Kula mantuk napa kula kondur? Kula mantuk jenengan kondur. Bahasa Jawa halus itu kenapa kemudian diciptakan? Hakikatnya untuk menghormati orang lain, bukan menghormati diri kita. Jadi lek jenengan niki wau mriki tindak napa sowan? Sowan, kula sowan. Jenengan tindak. Jenengan bahasake kula nggih ngoten. Mila nyuwun sewu, saya mencatat sekarang banyak wong Jawa sing ora ngerti anggah ungguhe. Karepku ngene lho, Cah. Kowe iki bahasa walikane iso, mosok basa karo wong tuane kok ora iso. Lah dipikir-pikir luweh angel bahasa walikan tinimbang basa Jawa alus. Nuwusam ngono iso kok gitu loh. Ora, nuwun Mas dadi nuwusam. Lah mosok basane ora iso le. Mila basa. Ayo Pak, kula badhe dahar, jenengan mang badhok nggo matamu gitu loh. Jajal deloken. Begitu indahnya bahasa Jawa bahasake wong liya, Bu. Ayo kowe. Bahasa Arab karo bahasa Jawa, kira-kira luwih sugih ndi le? Jawa. Mangan ki, Pak, bahasa Arabe mung siji. Akala yakulu kul. Pak Kapolsek, Bu Kapolsek, ya tetep akala yakulu. Pak Dan Ramil, heeh. Pak Kiai, heeh. Caca Hadroh, heeh. Sound system padha. Jajal bahasa Jawane cah Malang hitungan. Makan bahasa Jawane ana pira? Dahar. Oh ya urung-urung badhok ya sabar li. Dahar, nedo, nakam, maem, mangan, madang, nguntal, badhok, gaglak, nyekek, nutul, jeglak, wuh, nyosor, wuh, nguntal, wih cangkeme nyaplok, wuh. Apa nih? Hauk. Iki menungso apa asu kok hauk. Sinten menika? Pengasuh Lembaga Pendidikan Madrasah Ibtidaiyah Roudlotut Tholibin nembe napa? Dahar. Enak. Sinten menika? Bu Kapolsek kalian Dan Ramil nembe napa? Dahar apa nedo? Enak. Sapa kae? Yuliantoko. Nembe ngopo? Nyekek umpamane. Sapa kae bocah hadroh? Nembe ngopo? Nguntal, beda-beda lho. Lah maksud kula napa? Sak gaul-gaulmu aja kehilangan bahasa Jawa ngoten. Kula ki kisin, Pak. Kula niku kacilik ngomong karo wong tua basa. Soale napa? Ibu kula matur kali bapak kula ngendikan bahasa Jawa halus. Kula tak takon ibu-ibu Malang. Ibu-ibu teng dalem kali bojone basa napa mboten? Diancuk. Kok geting aku? Piye to ki? Bola sing lak basa iki sing satset Mbak Yunin. Basa. Ngene wae lah. Ibu-ibu ben kula sowan mriki ana manfaate, tak ajak ndonga, kersa napa mboten? Kersa napa mboten? Kowe goblok meneh lah kula takon kersa jawabane purun. Basa kok mbasake awake dhewe. Kersa napa mboten? Kersa. Ya-yaan yuyu. Alis palsu wae gaya. Ayo deloken penampilannya Yuliantoko karo ibu-ibu. Luwih jujur pundi? Mas, bapak iki lho kalau ibu-ibu. Pak sinten namine Pak nyuwun sewu? Jenengan Pak sinten? Ah, Pak matur nuwun Sukron gitu loh. Matur nuwun ngene. Deloken penampilannya Pak Sukron karo ibu-ibu. Beda apa ora? Beda. Sukron iki lho penampilannya orisinil. Kok sarung siji, baju siji, kopiah siji. Bahkan mungkin ra sempakan. Ayo buka ora. Delok ibu-ibu kuwi halah-halah. Alis ketok lancip lukisan, rai ketok rapi wedaan, irung ketok mancung suntian, untu ketok rapi kawatan, bodi ketok dhuwur sandal jinjitan, susu ketok gede ganjelan. Ngono gaweane bengak-bengok wong lanang tukang ngapusi. Sing ngapusi iki raimu iki lho tak kandhani. Amit ketu. Ayo ndonga kali kula. Sing lanang meneng wae. Engko lak dongane wis rampung diaminke sing bantet. Ayo sing wedok. Bismillahirrahmanirrahim. Sanggon-gon wong ndonga iki tangane diangkat mau kempit ki ngopo? Ndonga kok ngene iki. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah Gusti, kula nyuwun dumateng panjenengan sakwangsule kula king pengajian menika, kula niat ajeng basa kalih bojo kula. Iki ki ndonga ora cengengesan yu. Ajeng basa kalih bojo kula. Yen kula mboten basa, kula siap yen lambe kula udunen. Ayo sing lanang, amin Allahumma. Modar ayo. Mila Bu Pak dan Ramil mang titeni. Kok seminggu meneh wong wedok ndawu cangkeme merongos-merongos. Lah kuwi mergo ora basa karo bojone. Ibu, amin Allahumma. Iya kelakon amin Allahumma amin. Amin Allahumma ora iki saka ngendi ya? Berproses yang terbaik. Ayo selawatan dhisik. Ayo, hadroh, kerja. Tengak-tenguk tok. Alansor, ayo kerja. Sangoni rung. Sangoni rung. Durung. Padha. Ngopi riyen. Kopi ra jelas cangkir. Adem, pahit, sangit. Ibu-ibu tahu kenapa kopinya pahit? Karena manisnya kamu habiskan. Iya. Tapi bohong. Ayo selawatan. Njaluk lagu anyar apa lagu lawas? Durung dadi. Njaluk apa le? Lagu lawas ki yo stasiun balapan. Neng stasiun balapan kota Solo sing dadi kenangan, kowe koyo asu. Yo haul berarti tentang kematian. Yo selawat ngilikke mati. Sederek kita sedaya jaler estri anem lan tuwa. Mumpung urip padha ilinga golek sangu nggo sangu lunga. Mumpung urip padha ilinga golek sangu nggo sangu lunga. Salatullah salamullah ala taha rasulillah rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ilingono yen bakal ketimbalan, timbalane ora kena wakilan, ora kena wakilan. Timbalane kang maha kuwasa ora gelem mesti dipeksa. Timbalane kang maha kuwasa ora gelem mesti dipeksa. Salatullah salamullah ala taha rasulillah rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Sandangane diganti putih yen wis budal ora kena mule, ora kena mule. Tumpakane kereta Jawa roda papat rupa menungso. Tumpakane kereta Jawa roda papat rupa menungso. Salatullah salamullah ala taha rasulillah rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah. Jujugane ing mlebu kuwa, kuwane ora ana lawange, ra ana lawange, turu dhewe ra ana kancane, tanpa bantal tanpa geloso. Turu dhewe ra ana kancane, tanpa bantal tanpa geloso. Salatullah, salamullah ala Taha Rasulillah, Rasulillah. Salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah. Niki pesene, yen wis mati bondo ra melu. Melu mboten? Buktine kain kafan rono sae. Soale ana sae engko ndak ngesaki HP. Engko buka posek mati WA karo Julian Toko. Julian Toko nyusul aku dong. Julian Toko jawab, "Oke janda." Yeah. Yen wis mati bondo ra melu, bojo ayu wis ana sing nemu, wis ana sing ngongkon sapa, Cuk? Sok tau. Amplopmu kira jelas rasah melu-melu. Aku khusuk erong keteplak kan aku kaget. Oh gratis, pantesan elek. Menengon dhisik. Apa mau? Kamu merusak konsentrasi aku. Yen wis mati bondo ra melu, bojo ayu wis ana sing nemu, wis ana sing nemu. Sing nemu sapa? Sukron. Iya. Sing ning kubur rasane lara, anak bojo ra tau ndonga. Sing ning kubur padha tangisan, anak bojo rebutan warisan. Salatullah, salamullah ala Taha Rasulillah, Rasulillah. Salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah. Supaya anak bojone gelem ndongake, iki carane. Kuwi wong wedok rungokno. Rungokno. Karo kiai ngeyel apa meneh karo bojone. Apa meneh jilbabe kuning. Sing jilbabe pink insyaallah luweh parah. Kaya ngono wis tuwa jilbabe pink. Jangan-jangan sempake ya pink. Bocah cilik diwulang ngaji, sesuk yen gedhe dadi kiai, dadi kiai. Mbok yo diamin ketok Kang, Kang. Ah telat malaikate minggat suwe. Dulangi ya, muga-muga anake dadi kiai, amin. Pengen anake dadi kiai apa dadi polisi? Ele kan ngomong polisi kae lho rupamu. Wong kurang ajar kok, Bu. Lak mantune polisi bungae ra umum. Mantumu sapa? Polisi. Wah. Mampumu apa? Pegawai negeri. Mantumu apa? TNI. Begitu mantune sing ngurusi wong mati niki jenenge apa, Pak? Mudin. Mantumu sapa? Mudin. Lah mantu polisi buang kan duwe mantu mudin ra seneng. Padahal polisi niku penting, mudin ra kalah penting. Polisi mati sing bungkus apa? Mudin. TNI mati sing bungkus apa? Mudin. Pegawai negeri mati sing bungkus apa? Mudin. Mudin mati bungkus dhewe. Ana Mbah Mudin ra iki? Oke, halo Din. Itu rupanya kaya bandoso gitu. Seneng aku karo Mudin. Niku wong paling ikhlas sak donya niku. Ora ana Mudin ana mati. Oke ngono. Ora Mudin ana mati. Wani pira? Ora ana. Muga-muga Mbah Mudin mlebu surga dhisik dhewe. Amin. Mangkat bar pengajian. Amin. Mudine sangoni. Pak Mudin tak sangoni Pak Mudin. Dene. Aku apian. Din dene Din, Mudin tak sangoni. Aku lek karo Mudin ki cinta aku. Mbuh pira kabeh. Nah, Mudin. Cie, anak hadroh ingin cie. Kaya aku bapakmu. Sehat-sehat ya Mbah. Mbah sinten namine? Liyati. Mbah Liyati. Kok baca jenengmu medeni to Liyati. Mbok R kok Li iki ngopo ya, Pak? Jenengane Liyati. Mudin ki sak nggon-nggon wong mati mangan to. Kok jenengan kuru ki kepiye? Jenengan ini mangane kathah tetap kuru itu dua kemungkinan. Satu anugerah atau nomor dua azab tak kandhani. Oh pawaan. Liyati, Bu. Mbok ri ngono lho, Liyati. Saya berwasiat Bapak Ibu Malang, Pak Liyati ini orang baik. Tolong jangan dikubur sebelum mati, oke? Okay? Din, Mudin, I love you full. Jenengan di bojo mboten? Oh, tak pikir tak kon rabi Ibu Triwik Kapolsek. Bocah cilik diwulang ngaji, besok yen gedhe dadi kiai, dadi kiai. Urip pisan aja mung dolanan, ayo sregep nderek pengajian. Urip pisan aja mung dolanan, ayo sregep nderek sholawatan. Sholatullah salamullah ala taha Rasulillah, Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu alaihi. Kok kaya ana surane wedok iku mau sapa? Iki kan vokalisnya lanang. Kok surane kok cah wedok iki sing ndi? Iki lanang mau wedok ya aja. Salatullah. Ayo kok tak sangoni, ayo. Solawatan dhisik. Oh. Urung solawat wis maju. Ayo, jal. Sing surane wedok kuwi to mau jalan-jalan. Salatullah. Jenengmu sapa, Kang? Oh, Solikin. Li meneh. Ayo, Kin. Solikin kae lho, sing cah wedok pengen mancung urunge disuntik Solikin kae. Silikon. Ayo Kin, selawatan Kin. Suara wedok Kin. Salatullah salamullah. Ora mau wedok iki lanang iki. Kuwi jangan-jangan lah ora, lanang ora, wedok ora kowe. Kowe gawe syair kaya aku mau. Selawat aku tak tapi njaluk syair kok kowe umpamane. Syaire kowe. Enae dadi kiai awan bengi nekani ngaji apa meneh wis rampung ngaji pamit mulih mesti disa salami. Wis hadro sangoni. Aku apian kok. Kleru. Sombong amat. Nah. Kowe nang omah duwe TV ra? Duwe TV ra? Kadah. Ora tak tukokke, duwe. Ning omah ndek sapi ra? Mboten. Ya tuku dhewe. Kaya aku bapak mungkin kene. Kono minggat kono. Toko-toko njaluk duit. Kula wingi ngaji, Bu, teng Lubuk Linggau, ana vokalis hadroh tak wenehi duit, mulih mati. Mboten sios bah matamu. Kuwi kancane traktir tukoke apa ngono sego kucing apa-apa. Mila nyuwun sewu, setelah kita paham dan sadar diri posisi kita masing-masing, tahun delok postingan ning Instagram kule, bedone tahu tempe karo tahu diri. Tahu tempe makanan enak untuk hidup yang sehat. Tahu diri cara sehat untuk hidup yang enak. Maka saya bilang banyak orang suka tahu tempe tapi lupa tahu diri. Lah awake dhewe urip ning donya iki gampang kok. Selama tahu diri, selamat. Kenapa banyak orang tidak selamat? Karena tidak tahu diri. Mila wau dipun ingatakan, imutakan alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Kula niku kawula, hamba tahu diri, tugasnya napa? Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tidaklah aku ciptakan jin dan jun kecuali untuk beribadah. Tegasnya napa? Wong sing ra gelem ngibadah berarti ora tahu diri. Maka nyuwun sewu le, semua aktivitasmu mau kemas ngibadah. Sing jenenge ngibadah iki ra mung salat. Kula wingi diprotes karo wartawan gara-gara pernikahan Deddy Corbuzier. Takoni Deddy Corbuzier niku salate pripun Gus? Ya tak jawab, ya urung ajeg. Kadang-kadang salat, kadang-kadang ora. Dilokke karo wartawan. Masuk Islam 3 tahun kok salate durung ajeg. Ya tak jawab, Abu Bakar kuwi masuk Islam 14 tahun baru salat. Padahal sing Islam ke Kanjeng Nabi. Apa meneh Deddy Corbuzier sing Islam ke mung Miftah. Jadi ya biasa-biasa mawon ngono lho. Jangan menuntut orang lain harus sehebat kamu. Ingat, jangan pernah ngukur sepatu orang lain dengan ukuran sepatumu. Mila bola-bali kula ngomong Superman kae goblok, awake gede bajune es. Luwih goblok meneh nganggo sempak ning jaba. Sing paling goblok sapa? Solikin. Ngerti wong goblok ngopo ditonton. Goblok. Kiai ini orang amplopan wis dijaluk. Kowe ora li, santai wae li. Lihat. Pak Liati iki nom-nomane kayak Dudi Herlino lho iki. Jangan pernah ngukur standarmu untuk orang lain. Gak bisa, Bu. Makanya nyuwun sewu, tahu diri. Oh, aku ki wong diciptake karo Gusti Allah kan ngibadah, ya minimal jagae ibadahe titik-titik dijogo. Niate gak iso le, kon menjaga kesempurnaan. Mila ki nyuwun sewu Pak nggih, tak kandhani bapak-bapak mriki. Apa meneh jenengan di lembaga pendidikan madrasah ibtidaiyah. Paling wong sak Indonesia ki sing paling sabar ngopeni wong ahli maksiat akeh dosane ki namung kula. Karena apa? Karena saya tidak pernah memvonis siapapun. Mergo kula ngerti, Pak, wong niku duwe kelebihan kiambak-kiambak. Contoh ngeten. Napa wae kula matur, yen wis mati bondo ra melu. Ternyata wong sugih bondo ki pengen dadi waline Gusti Allah, kuwi luwih gampang tinimbang ahli ibadah. Mila bocah-bocah nom ki lha iso dadi wong sugih. Saya itu sepakat uang dikuasai oleh orang baik. Kenapa? Karena pasti untuk hal-hal yang baik. Daripada dikuasai oleh orang jelek, maka uang itu untuk perbuatan dosa dan maksiat. Kula ngomong karo si Gilang, "Mas, kowe dadi wong sugih, tapi ana syarate, napa? Bondomu nggih perkara-perkara sing apik." Lah kula tuku Arema piye, Gus? Tukunen, men bocah Malang ke seneng. Carane pripun? Arema digawe berprestasi. Ora mung gelut tok, kalah gelut. Yo biasa wae le. Sing jenenge wong urip yo kadang-kadang menang, kadang-kadang kalah. Padha karo ibu-ibu iki lho, kadang-kadang ning ngisor, kadang-kadang ning dhuwur, betul apa? Ibu-ibu luwih seneng nang ngisor apa teng dhuwur? Ya slow mawon ya Bu ya itu. Kowe mikir apa li? Ku kaget. Katanya bayangin yang dhuwur iki. Wow. Biasa wae li. Aja kaget li. Wong tuwa kok ngajengan li. Li, duitnya disake koyo wong main malah dipasang ning kono. Saiki ngono lho. Lah ngono lho. Malah pamer-pamer ke sukron barang. Sukron ki copet e li. Makanya apa? Wong niku lak sugih, Pak. Wonten kitab Wasiatul Mustofa niku jenengan pirsani. Ana hadis niku kula ki ngiri lak karo wong sugih. Buktine gurune Imam Syafi'i ki sugih-sugih ya, Pak. Imam Malik ki sugih. Gurune sing wonten Irak Baghdad ya sugih. Gurune Imam Syafi'i sing teng Irak niku nyuwun sewu. Mila kula paling ra seneng nggih. Wong-wong ning masjid pujian, ana pujian bahasane ngeten, Pak. Rugi donya ora dadi apa-apa, rugi akhirat bakal cilaka. Kuwi sing kandha sapa rugi donya ora dadi apa-apa. Kowe lah rugi donya ora iso gawe pengajian akbar kaya ngene. Ora kron. Ah, lah kowe rugi donya ora iso nyangoni Liyadi. Enek maneh nih. Ya ora apa-apa 500.000 je. Gurune Imam Syafi'i sing teng Baghdad niku sugih, Pak. Begitu Syafi'i sowan, ndelok kiai niku ngitung duit kali emas teng ruang tamu. Imam Syafi'i batin, iki kiai ini seneng karo donya. Langsung dereng matur, kiai ini mun pirsa. Syafi'i, lah kowe ra trimo kiai duwe duit, ya wis duwite dikeke ahli maksiat ben dinggo maksiat. Imam Syafi'i jawab, ampun kiai, kula luwih seneng duit niku dikuasai kalih tiyang apik supaya napa? Supaya untuk hal-hal yang baik. Lah, wonten kitab Wasiatul Mustafa dipun sebataken, inna auliya Allah, sesungguhnya wali-walinya Allah, la yanalu mir rahmatillahi wa sa'ati ridwani, mereka tidak mendapatkan rahmat dan kasih sayangnya Allah bikasrotil ibadah, dengan banyaknya ibadah, walakin yanaluha bisakhawatin nafsi. Tetapi mereka menjadi walinya Allah karena apa? Karena ahli sedekah, karena dermawan. Kula mikir, Pak, kok ngono bedone apa? Beda. Kula lak sedekah yang mendapatkan manfaat tidak hanya saya, tapi orang-orang yang saya beri. Tetapi kalau dia ahli ibadah, ahli poso, ahli sujud, yang mendapatkan kebaikan dari sujud dan puasanya hanya dirinya sendiri. Mila begitu ana pengajian ngene iki le, sing bola-bali tak atur ketemu pundi-pundi, termasuk niku Cina kafir niku, ah niku. Niku NU cabang kafir niku, niku. Sak nggon-nggon melu kula ngaji. Sesuk aku ning surga tak ajak. Kan cah kuwi ning neraka, ha ta? Aku sesuk kan ning surga. Lah ning donya aku ora ngerokok, sesuk aku ning surga pengen rokok. Lah ning surga kuwi ora ana geni. Lah aku kelingan duwe Cina cabang kafir, ha ta? Ning neraka tak telepon rene nggawa geni. Lah, akhire mentas saka neraka mlebu surga. Nggawa mawa nggo aku ngerokok. Ning ya kuwi aku kelon karo bidadari cah kuwi nyekeli mawa tok ngene ya. Lumayan lho Ron, lumayan. Kula niku sak nggon-nggon, Pak, membangun komunikasi kerukunan antar umat beragama. Mula cah nggon-nggon niku cah Kristen, Katolik, Hindu, Buddha pengajian kali kula melu. Mula kula ngomong, wong Indonesia ki ora sakur beda karena beda agama, kuwi kalah karo manuk. Manuk kuwi duwe agama iso akur, cah. Agamane manuk ana loro, lah ora Kristen Islam. Manuk Kristen buktine ana manuk gereja. Manuk Islam ana manuk jenenge emprit kaji. Manuk emprit kaji niku manuk emprit sing ndase putih. Contone iki lah manuk emprit kaji niki. Lah mbiyen manuk gereja seneng mlebu masjid, saiki manuk gereja ora wani mlebu masjid. Soalnya apa? Manuke jamaah masjid mawon disunati lah, manuke gereja wedi tak kandhani niku. Tapi lah iwak agamane mesti Katolik. Karena pemimpinnya yang paling besar namanya Paus. Tak takoni ya. Rene ora, Rene. Iki cah Malang, cah Kediri. Niki pengajian teng pundi-pundi melu. Oh, lho. Niki napa-napa duwe sing ra iso, napa-napa iso, sing ra iso mung siji melek. Iki melek to. Oh, Cina ding lali aku ngono. Kowe melu ngaji apa pirang tahun? 4 tahun. 4 tahun. Agamamu apa? Katolik. Lho, Katolik lho deloken. Katolik. Tak takoni kowe ngopo ora ning gereja? Lah pasture ora lucu, lucu Gus Miftah no. Tobat, tobat. Lah Sabtu Minggu kula WA. Makane gereja. Ngapunten Mbah, gereja kula gereja negeri. Maksudnya Sabtu Minggu libur. Ya matamu kuwi aku ngono. Donya kok nyenengke ngoten Pak nggih. Mila biasa-biasa mawon ngoten. Lah mila nyuwun sewu, kowe manfaat nganggo bondomu. Lah ana pengajian ngoten iki. Lah niki dicontoh. Ngaji kula niku sampai dicontoh karo tiyang Katolik niku. Kula ngomong napa? Kanjeng Nabi dawuh, "Mangkana lahu ilmun," sing duwe ilmu. Falyatasodak bi ilmi, sedekah kelawan ilmune. Mulang melalui lembaga pendidikan, mulang. Guru-guru niku mulang. Wa mangkana lahu malun, sing duwe bondo, falyatasodak bi malihi, sedekah kelawan bondone, nyumbang. Kene wong dau sing duwe duit nyumbang. Wa mangkana lahu kuwatun, sing duwe tenaga, falyatasodak bi kuwatihi, sedekah kelawan tenagane, rewang. Pilihane mung telu yu. Sing duwe ilmu mulang, sing duwe bondo nyumbang, sing duwe tenaga rewang. Mila sesuk menawa ana pengajian ngoten iki, kuwi pilihane mung telu, mulang, nyumbang, rewang. Aja dadi sing nomor 4. Wis ora mulang, ora nyumbang, ora rewang, cangkeme cerewet. Iki wong ya teko. Jilbabe ya pink. Enten mboten Pak sing cerewet ngoten niku teng mriki? Kathah. Disengkuyung bareng-bareng. Kenapa? Karena kematianmu besok tergantung seberapa besar manfaatmu yang kamu berikan kepada manusia yang lainnya. Mula nyuwun sewu, lah mbiyen wali-wali kudu nulis, Pak. Karena apa? Dia akan dikenang melalui kitab dan tulisan-tulisane. Lah wong kaya kula saniki ngopo ora iso nulis? Saiki sesuk aku mati wong ra perlu ndelok tulisanku tapi ndelok YouTube-ku. Mila kula teng Korea dijuluki wali YouTube. Malah kula wingi kali Pak Kiai saya dijuluki anyar wali bokong truk. Soalnya napa? Gambar kula paling kathah dilukis teng bokong truk. Ana 300 truk niku gambare raine Gus Miftah. Bokonge. Aku sing paling sedih siji. Mobil stengki sedot WC gitu loh. Gambare Miftah, Bu. Ya Allah, kayak tulisannya ki ngawur. Silitmu adalah rezekiku. Ya Allah. Lah kalau kemudian manusia itu anfa'uhum linas, oke manfaatnya mati, mesti bakal diceritake karo anak putune. Mila kula sering ngomong, wong urip niku tugase gawe cerita. Mila kudune kula tak matur nggih, kalau kanca-kanca Sohibul Haul niki panitia. Sesuk umpamane gawe haule Simbah Yai Sahlan. Kuwi lah iso le biografine Kiai Sahlan semasa hidupnya walaupun pendek dibacakan di hadapan jamaah. Kiai Sahlan lahir tahun iki, mbiyen rikala urip ngene iki kebaikannya diceritakan, matine umur sakmene. Niku jenenge manakibe kiai. Sehingga apa? Bocah-bocah nom sing teko rene iki iso mencontoh kebaikan-kebaikan Kiai Sahlan. Sesuk umpamane Pak Liyadi mati, ceritake nama Liyadi, profesi moden, pekerjaan bungkus wong mati, acara menghadiri pengajian, tahun jaluk duit karo Gus Miftah, ceritake kabeh. Orang yang di haul itu kan harus punya manakib. Lah manakib itu yang buat siapa? Ya kita. Podo karo kula seminggu yang lalu, pengajian mbah kula Mbah Muhammad Besari Ponorogo. Kula ceritake siapa Mbah Muhammad Besari Ponorogo. Mbah Muhammad Besari bin Anom Besari bin Abdullah Mursad bin Raden Demang bin Pangeran Demang bin Ratu Jekulo bin Brawijaya V. Muhammad Besari duwe anak namine Kiai Ilyas, Kiai Ilyas duwe anak namine Nyai Madarum, Nyai Madarum duwe anak Kiai Karyonawi, Karyonawi duwe anak jenenge Muhammad Jalal Iman, Jalal Iman duwe anak jenenge Jalal Usman, Jalal Usman duwe anak jenenge Boniran, Muhammad Boniran duwe anak jenenge Muhammad Muradi, Muhammad Muradi duwe anak jenenge Miftah Maulana Habibur Rahman. Tak ceritake niku jenenge manakib. Lah sesuk meneh men bocah-bocah kene iki ngerti Kiai Sahlan iki sapa? Mok wacake. Ngono li. Liati langsung bisik-bisik, 500.000 keplaki terus. Sehingga apa? Kematian orang baik itu pasti akan diceritakan oleh anak cucunya. Ingat, orang hidup tugasnya hanya membuat cerita, Bu. Dan cerita yang akan dikenang adalah cerita-cerita yang baik. Itulah alasan Allah mengatakan innallaha yuhibbul muhsinin. Allah niku paling seneng karo wong apik. Allah seneng karo banser apik. Lak banser iki mesti apik le, pendidikan bayar dhewe, latihan nganggo ngerangkak dikeplaki komandane, mangkat pengajian dhisik dhewe, ngatur jamaah, ngawal kiai ini, kadang-kadang panitiane lali rokoke. Betul? Betul. Kuwi banjur kayak duit rung? Kayak duit, kayak duit. Aku apian kok. Akan diwakili oleh Yulian Toko. Nih Yulian. Ciro lupat mo nyo 500 weh, apa-apa ndak kaget gue digawe duit. Ya, iki jumlahe pira dihitung? Dihitung dhisik, bener 500. 500 ya wis, kowe teko takon ngitung tok. Aku ditambahi ya. Aduh, ngaji ning Malang tombok iki aku. Amplop ra jelas. Jaluki bancer hadroh, liya dio melu-melu. Jajal, apa lak ngene iki ra gawe cerita. Dan cerita yang akan dikenang adalah cerita yang baik. Ngopo bandara Malang jenenge bandara apa kuwi? Abdurrahman Saleh. Karena ada kebaikan yang pernah dilakukan oleh Abdurrahman Saleh, maka namanya jadi bandara. Kenapa Gelora namanya Gelora Bung Karno? Karena Bung Karno namanya tercatat meninggalkan cerita yang baik. Jadi Jalan Soekarno, Gelora Bung Karno, Bandara Bung Karno. Sopo ngerti yen Yulian Toko kuwi wong apik, sesuk minimal Bung Karno dadi jeneng bandara, Raden Saleh dadi jeneng bandara, Yulian Toko jeneng WC umpamane. Aku bar ngising ning WC Yulian Toko. Banser sing wetenge gedhe manuke cilik. Innallaha yuhibbul muhsinin. Gusti Allah niku paling seneng kali tiang-tiang ingkang sae. Mula muga-muga kula ndonga dumateng ngarsanipun Allah, awake dhewe wau sowan mriki dadi wong elek, insyaallah kondur dados tiyang sae. Amin. Ibu-ibu jadi ibu-ibu yang baik. Amin. Siapa itu ibu yang baik? Ibu yang manut dengan suaminya. Khusus wong dawu tak kandhani, wong wedok sing apik kuwi wong lanang urung njaluk, sing wedok wis nawani. Isuk bojone urung njaluk sarapan, sarapi. Urung njaluk wedang, wedangi. Urung njaluk kopi, kopini. Sing lanang urung njaluk susu. Ingat ibu, laki-laki itu seperti soda. Artinya apa? Kalau ketemu susu pasti gembira. Maka namanya soda gembira. Rasa mikir meneh Weli, malah mikir susu. Ya Allah, ya Allah. Ndonga dadi wong apik. Belajar dari Mbah Sahlan. Lak Mbah Sahlan sedone dieling-eling dihauli, muga-muga sesuk awake dhewe mati dihauli karo anak putune. Sak bunga-bungae wong mati niku bu yen dieling-eling karo sing urip. Sak cilaka-cilakane wong mati yen ra tau dieling-eling karo wong urip. Mila mbah-mbah kula mbiyen pesen, "Le, kowe pengen ndelok wong kuwi apik apa elek, aja mok delok uripe, tapi deloken pas matine." Kula niku ora tau kenal kalih Eril anake Kang Emil. Tapi matine ndadekke kula iri. Kok iso, Gus? Heeh. Wong sakmono mbane kabeh ikut berduka cita atas meninggalnya. Mila kula gadah keyakinan wong sing model ngoten iki nyuwun sewu, mboten kondang teng donya tapi kondang teng alam langit. Salah satu yang membuat dia kondang teng alam langit nopo? Ternyata bocah niki ahli sedekah. Mila nyuwun sewu, mati nih yang terguncang tidak hanya alam langit tapi juga alam dunia. Mati ambune wangi. Mula kula niku sanggon-nggon seneng salsul-salsel niku pengen mati kula mboten namung kondang teng donya, minimal kondang teng alam langit. Mila liyadi tak sangoni. Langsung bisik-bisik, tak balekke wae apa ya? Ora sang gaya li. Mudah-mudahan kalau kita jadi orang baik akan dimatikan sesuai kebaikan kita dan akan dibangkitkan dari alam kubur sebagaimana kita dimatikan. Amin Allahumma amin. Sampun jam 12:30 nggih. Kula ajeng pindah teng endi? Pindah nang endi? Teng Tumpang. Nggih. Muga-muga manfaat. Al-Fatihah. Alhamdulillah. Hasbi Rabbi Jallallah ma fi qalbi ghairullah Nur Muhammad sallallahu la ilaha illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma rzuqna istiqamah. Allahumma rzuqna bi ziyadatil ilmi war rizqi wal ibadah. Allahumma rzuqna ziyaratal makkah wal madinah. Allahumma rzuqna dzurriyyatan thayyibah. Allahumma rzuqna ahlan sakinatan mawaddatan warahmah. Allahumma rzuqna bi alfi alfi quwwah. Allahumma rzuqna bi alfi alfi barakah. Allahumma rzuqna bi alfi alfi karamah. Allahumma rzuqna min ahli sunnah wal jamaah. Allahumma rzuqna bi husnil khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah wa adkhilna jannata mal abrar ya azizu ya ghafar ya rabbal alamin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Malang matur nuwun, hadanallahu wa iyyakum ajmain wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.